Para pamirsa menika werni jinis tanaman pelem ing wekdal sak menika kadah dipun budidayakaken dening warga masyarakat. Salah sunggalipun inggih menika pelem apel. Jinis pelem menika gadhah cakre ingkang unik satemah kathah dipun tanem ing pekawisan griya. Tanaman pelem apel ingkang tuwuh subur ing plateraning paroki Santo Petrus lan Paulus Babatan, Kelurahan Wedomartani Kapanewon Ngemplak Sleman menika, miturut Irwan, saweneh umat kalebet pelem apel abrit ingkang mujetaken jinis pelem introduksi saking Austria. Tanaman menika mujetaken salah saking taneman ingkang dipun pendet wohipun. Pelem apel gadah cakrik woh bunder kanthi werni ijem semu abrit mah ketingal indah sinawang. Cakrik woh pelem apel menika memper... kalian woh apel Pramilo, warga ingkang nanem ...kajawi dipun pendet wohipun ugi saged kangge ngrenggo pekawisan... menopot ini pegawisan papan ibadah pelem apel menika gadah daging ingkang kathah seratipun kanthi raos manis campur kecut sinso saking begeri pun narik kawi gatosan ananging tak king kelamipun gadai werni jeneng pucet. Sinau samekaten cawang menapa denironipun ingkang rembuyung saged kanggi, iup-iup lan ngirangi polutan. Mekaten pelaporanipun Muhammad Ridwan.